Bismillahirrahmanirrahim. Menika niki kula ngempalaken panjenengan sedanten supadoso niki kajate dumateng roh sejatine si Jabang Baine Anggriyani sing telatahane tenggene bumi Lampung, Jalan Satrio nomor 208 Bagelen Gedang Tatahan Pesawaran Lampung. Nggih menika niki hajate derek kula Anggriyani supadoso tanahe cepet enggal laku sak cepete sak jerone taun niki. Supadoso digampangno segala urusan kerezekiane sederek kula Anggriyani bab tanah leluhur tenggene tanah telatahan Lampung Gedong Tatahan. Nggih menika niat hajate wadehan tanah tanah telatahan bumi Lampung. Disekseni kalian sedanten para leluhur, disekseni sedanten kalian para sesepuh bini sepuh. Nggih menika Nuswantara supadoso kajate sederek-derek dumateng roh sejatine si Jabang Baine Anggriyani supadoso lancar gangsal segala keluargane kabeh pinaringan kemari palojinawi padose angsal penggawean sing ingkang sae supadoso diparingi derajat ingkang dhuwur dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Nggih menika niki hajate Anggriyani wadehan tanah ten telatahan bumi Bagelen Gedangan Tatahan Jalan Satria nomor 208 Pesawaran Lampung. Nggih. Nggih menika disekseni niki tumpeng utawi bujeng supadoso kenceng kelawan atine si Jabang Baine Anggriyani madhep mantep oleh bab urusan nyambut gawe kerezekiane digampangno jodoh-jodoh kerezekiane dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Nggih menika niki disekseni kelawan bubur supadoso bubur abang bubur putih supadoso digampangno segala kerohaniane jasmani dan rohanine diparing kesehatan jasmani dan rohani. Nggih menika utawi jeneng abang jeneng putih kelawan diparingi lancar gangsal segala urusane. Nggih menika niki diparingi jajanan pasar supadoso lancar gangsal segala urusan kerezekiane Anggriyani langkah lakune rezekine barokah dumateng Gusti ingkang Maha Agung niat kajate kabul kajate. Nggih menika niki disekseni kalian ayam panggang Sumaripah loh jinawine langkah lakune diparingi jembar kerezekiane dumateng Gusti ingkang Maha Agung segala urusane langkah lakune dipethukno tiyang kesaenan digampangno ketemu kanca sing ingkang sae urap-urapan ya, sayur urap-urapan kayak ini sangkan kulon kerezekiane padha teka madhep mantep dumateng roh sejatine Jabang Baine Anggriyani. Sangkang elor kerezekiane padha gemretek kemrocok nek lungguh gemretek nek ngate kemroyok rezekine Anggriyani bab masalah urusane tanah ndang cepet didono sangkal balak blaine cepet kerezekiane padha teko nang pangkuane Anggriyani. Nggih menika disekseni niki kalian pisang supadoso digampangno segala urusan kederajatane Anggriyani. Derajate dunggana dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Nggih menika niki disekseni sedulur papat 5 pancere dumateng roh sejatine si Jabang Baine Anggriyani. Kakang kawa adiarare sedulur papat 5 pancer jangkung diwerakone si Jabang Baine Anggriyani aja sampe gangsak wilang rambut awan kelawan wengi. Digampangno titahe para leluhur digampangno segala urusan kerezekiane langkah lakune digampangno sandang kelawan pangane dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Gunungan tumpeng utawi bujeng supadoso kenceng kelawan atine si Jabang Baine Anggriyani idek jodone jodoh-jodoh diparingi Gusti Allah idek jodone soalnya go rabi rondo idek jodone idek jodone idek jodone jodoh lahir kelawan batin jodoh tanahe ndang cepet ndang payu dadi kerezekiane disekseni sedulur papat 5 pancer kelawan disekseni kare ahli leluhur sedanten ten bumi telatahan Sidoarjo kelawan Lampung.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam nyalami dumateng rasa jatine Japang Baini Anggriani. Bismillahirrahmanirrahim. Sun matek ajiku cakrabuana. Bumi sapitu. Munggah kerejekiane dumateng rasa jatine Japang Baini Anggriani nang pangkuane ke Anggriani. Lantaran dene sekarang supados sejiwa kelawak radane Japang Baini Anggriani mangkon. Bismillahirrahmanirrahim. Sembah kaji pitakranan munggah nang langit sapitu. Itu panjenengan, itu kerejekian. Wangi-wangi kerejekian. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Iya karena udah ya anak lain di sini serondol lagi nang kalau merimang dia malah do all Alhamdulillah iya karena udah ya anak lain di